pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf. Lagi kitab ya dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjani. Wingi pertama cerita wasami idza wadatihi Muhammadan di annahu satu matubah. Jadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasami idza wadatihi Muhammadan di annahu satu matubah. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasanya ono kreasine ulama al-jam'u bainar riwayat. Berarti kamane yo dijenakno ibuke, dirembug mbek bae utawa jenakno bae dirembug mbek ibuke. Jenenge apa al-jam'u bainar riwayat. Dadi yo peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'atihi Muhammadan di annahu satu matbalanani wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng. Makanya cara kula Nabi Isa dan Nabi Muhammad, cara kula Abdul Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Logikanya tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid buta. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya nanti anak, gak kawin, akhirnya nanti. Terus khusyuk era karuan, khusyuk. Terkenal lagi nak ditabuk bikinnya kanan tiga no. Nabi Muhammad garwane kanan, nak dar di depan umum. Nabi itu sering dar di depan umum. Metu itamu beda. Senengane Nabi ngetok ana dar. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sak urip-uripe ora tau ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa iku usuk. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nak dari sing enak senengane dahar diro asate. Napa kaki napa. Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf sing ahyini miskinan, miti miskinan wong kabeh Nabi senengane dahar diro apa sate. Niki cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Mulane wonten teori dari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja. Gak payu, mau supir mbek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masyarakat penumpangnya lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Enak sekali-kali lu kok ora usah penumpang mlaku-mlaku. Selesai kan? Nah tapi ada pertanyaan deh, tapi kan gak tau duwe Gus lah. Ndekne nyesal nek kepengin tau duwe, ndekne ora sekali-kali ta. Gak payu anggap ae mlaku-mlaku Jakarta Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, di PHK gak cara majikan. Nah pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetep sangka rahmate Allah mesti ditampani rahmate Allah. Cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fayaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazinu mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yatuna bi dzunubi wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat ya Rabbana. Duh pangeran kita wajadnahum. Metuki kita hime wong akeh asrafu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusihim ing atase awak dhewe ne alladzi. Wa wajadna lan metuki kita amalahum ing amale wong akeh minaduri bisa ing boro-boro dosa ka amsaril jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Tapi ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuh ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun wa jalali lan kehormatan ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian alla ilaha illallah muhammadur rasulullah ora tak gawe kaman kaya dene wong kadzdzab kang gorono sapa man bi kelawan ingsun.
adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Tadi saat fase-fase orang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmat. Adkhilu mlebokno sira kabeh wong akeh sing dosane akeh tapi jek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al jannata ing swarga birahmati lan rahmat ingsun.